semuanya indah. Selamat malam Mbak Tuti. Selamat malam Mas Uncak. Oh, sing nika. Iya. Mbak Laila. Laila. Mbak Laila. Nggih, dalem. Nggih. Pundi Mbak asline Mbak? Kula nggih ngawi. Nggih ngawi. Mbak Tuti nggih ngawi. Ngawi mosok lali, sampean wis tahu karo aku to, mosok lali. Gak boleh begitu. Ayo, ngopo-ngopo wi. Sampean wis tahu mampir sampean liwat guri omah bengi-bengi kae ngeterke aku. Nika senes kula. Lah sapa ya cilik kaya kowe kok? Ireng-ireng nika to. Enten buri omah nika to. Nika senes kula. Lah terus sapa? Kae asu liwat to. Loh, sampean kok. Masa aku to? Lali mesti anggar petuk Indira mesti lali. Aku lali ya, Mbak. Ya Aja sepurane. sok ngono kuwi. Ya Wong sepurane, lanang Mbak. iki. Sampeyan ngopo mon karo aku kok ngunjukne kathok wae iki ngapo kathoke? Mlotrok. Mlotrok. Kene, sampeyan rasa wedi. Iki wis jinak kabeh wong telur kene. Ayo ya wis to tenang wae. Heeh, wis rene rasa wedi cok kuwatir. Iki wis wong wedok paling penak-penak iki. Oh ngaten to. Heeh. Wis paling penak-penak ya wis. Kathoke dicepot dhisik. Wah, aku nek ngene iki ndak ketok gondal gandul. Nah, dicepot. Ya ndek mau sampean nganggo pampers. Lho kok malah kaya ngene? Ndek mau sampean pipis ora? Pun Oh wis. pun Oh, gak nganggo pampers. boten. Lah ning ndi lho mau pipis aku ora ngerti kok. Salah. Boten buri. Topine gak kuwi. Emang lek gawakne ibu apa? Kok so nganggo topi? Lah ya sing apik to. Kalau Iki apa-apa nek ra beneran to iki. Nah, topine kuwi sing pantes iki. Nah ngene lho. lah topine dinggo. Gak pas dasike. Ndasmu dhewe. Wis diomongin karo ibu nek nusul ki ya sing apik ngono. Emang mangke nggawa mimik ora? Boten Ini susu aku. ora? Mboten gawa to. Boten. Mbok digawakne. Boten betodot. Kandhane aja gen ora rewel ki nggawa dot. Nah, iki segen ganteng ketok anake Mbak Tuti kok Mbak Tuti sinden mosok ya elek entis ya. Nggih, Bu. Kudu manut karo wong tuwa. Nek gak kok tak ulehke tak lebokke neh lho wengko. Ambok ndang. Aku kelingan Bandung nek barang diwedaki. Diwedake ngono. Ya diwedake. Ya wis ben kok gen ketok ganteng. Kene iki lho ayahe Bandung kene wedaki anak. Nah. Wong anak sinden kok nusul mbokne mergawe kok rupane elik. Nah ngene Pun. pun ndang beli jajan. Aku ganteng, Bu. Ganteng anake sapa to iki? Ibu. Ah, piye-piye njaluk apa le? Mi, Bu. Bue. Bu. Aja ngisi-ngisini. Bu, Engko nek piye. Pake matine kapan? Ndek mau sampean rene mau sangu apa? Mboten sangu. Nang njaluk sing anu kono lho. Kono lho nyun bapak kono lho nyun. Ibu iki ngajari elek. Kowe mau wis tak kudang sok gedhe pengen dadi apa nang? Maling no. Lho kok maling? Aku nyuntik lho. Kowe pengen dadi apa? Nyuntik lho. Mantri. Pengen dadi mantri. Mantri. Heeh, terus kowe pengen nyuntik sapa le? Nyuntik iki. Mbak Tuti, Pripun? ini permintaan request dari Pak Atmono Pepeling. Ayo. apa pele? Disembadani. Nah, langsung ya Mbak Tuti ya. Oke, Oke. Swandoro kok ditutup nih goro-goro. Goro-goro tesih tau Mas Ancak? Sinten? Mengke jenengan. Lho kok goro-goro. Lah piye? Tancep tayone tesih lho. Weh, lok men. Ya. Nggih tesih. Tenan. Lah, Diseseni danyang ini lho. nggih. Ya mboten tesih ajeng teng pundi to. Ya, ya. Yuk, dados iki Pepeling tak kuntak. Ya.
Magrib lan isak jangkepe prayogane ditambah sholat sunahe sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tayangan pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga Oke, duduk dulu. Nah, Mas Ujak, Nggih, ini juga di live streaming YouTube HVS Sragen, Mas. leres. Sound system Margo Mulyo. Matur nuwun. Saking Karangpandan. Nggih, lan uga di streaming Kadang Kula WMC saking Bojonegoro, Ngrambe. Nggih. Kadang-kadang WMC. Lumintu nggih. Nggih, live streaming. Nggih, Lumintu. Nggih. Terus Malik. Terus ngatang-ngatang. Nggih, niki wonten pamrutan melih aplosan Tiara Bidadari Surga Merayu Tuhan lagu wajib. Nggih, mengke pas goro-goro Mas Ucek nggih. Siap-siap. Nggih, mengke goro-goro melih nggih. Siap-siap, Mak Nah, Sange nggih. siap nggih. Nggih, siap. Terima kasih. Ayo Nduk Semandara engko dibajutke ana goro-goro. Lah iya, Mak. Yo, tak derekke mlaku lon-lonan, Mak. Ayo Nduk. Gelar pandamu sarep denon lir kekonang slem sorot etan padang kasoran pagaring purnaming gegono hikmo
Senen karya wigena lalu dewasaning hari Bambang Wisanggeni wis ngancik dewasa wis wancine palakrama sinten ta ingkang dadya memanikira nenggih putri Cakrawala yogane Begawan Kartika sang Dyah Ayu kencana resmi nanging ana bebana kang elok-eloki sinten kemawon ingkang saged boyong kencana resmi kedah mujudaken cupu manik reksakaning bumi ingkang gambaring jagat krida sang Bambang Wisanggeni tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi sinimpen telenging kalbu Kakang Antarja piye di Kakang Gathotkaca piye Yayi Kakang Antasena piye di kowe Kakang Antarja tak kongkon telungane sing bisa saba lemah. Ya, piye Yayi? Daupku bakal nganggo bebana cupu manik reksakaning bumi kang ana gambaring jagat. Mapane ana Eka Pertala sing gaduh Betari Pertiwi, mongko Betari Pertiwi kuwi mbokne Kakang Bima. Disi ana lakune aja nganti kedisikan upamata kedisikan embuh reka dayamu kepiye sing baku aku bisa rabi. Yo aku mangkat. Ayo kabeh wae budal ana ing Eka Pertala ngawekani mbok menawa mengko ana payo-payo paring gawe. Yo bebarengan budal dina iki. Tandya bala Pandhawa myuk gumulung mangungsir
mangung siring Sata Kurawa. Waduh Kanjeng Ibu. Kados pundi dhaup kula? Kedah wonten bebaranipun Cupu Manik ingkang reksakaning bumi gambaring jagat nika. Ya setuju. Ulun midhanget pawarta lamun ta bakal mboyong Atmaja. Begawan Dewa Kartika saka pertapan Cakrawala. Mara gagih sira nguncupake asta pun ibu bakal maringake cupu kang ana gambaring jagat. Nggih, matur nuwun Kanjeng Ibu. Waduh Kanjeng Ibu, kenging menapa kula ngentosi ngantos cumengklungen meh pedhot napas kula. Parandene mboten tumunten paduka paringaken dhateng kula. Tobat. Putraku ngger sumurupa ya ngger. Ora ana critane widodari goroh. Cupu wis tak paringake marang jeneng sira ya si Boma. Weladalah. Lah kedrawasan ana wong salah gawe. Wah, parat Antarja. Mandeg le. Wah, edan, Co. Kaya Antarja. Jaluk Cupu Manik. Yo, budal. Hoi. Oh. Madeg le. Hey. Oh. Oh. Rindu mawur mangawur-awur uran pengarane ngajurit gong maguru gong tekat ya butula ur panjriting turang gesti rekata ingkang Waja lelayu sepi. Walah dalah. Iki sing jenenge Antarja. Yo dasar kepara nyata. Ayo ulungna ndi
cupu manik reksakaning bumi kang gambaring jagat. Kuwi minangka srana dhaupe Gustiku Prabu Bama Narakasura. Ya, pancen aku sing gawa cupu manik. Isa ngrebut cupu manik yen to bisa nglangkai Antarja. Merga cupu manik iki minangka srana dhaupe adikku wis anggeni. Wah, parat. Legan golek momongan kebo punuk, golek pasangan prai tatar grajau. Leno pangin damu tak kiwa tilik mbahmu derajat apa kowe? Ilang nyawamu derajat. Oh, yo. Has. Wah, ho, hu. Wah, wah. Cah dadam. Ho. Wah, wah. Hut. Wah, wah. Hei. Wah, oh, wah, wah, waduh yo, kian yo, parat. Ah, kejar kowe, yo, ah, hut, oh, ah, hut. Dan kowe yo mati aku. Wah, Yan. Wah. Aku bocor gejek iki. Godo pecah sirahmu derajat apa kowe? Yo. Has. Ho. Ahot, aho. Has, ahot, yang kowe. Ahot, oi, piye. Kenek peduat sikilmu. Aja mbok ingati. Oke, maju. Ho. Pa, ho. Ah, ho, pa, ho. Pa, ho, ho. Mati aku.
Gantian kowe. Wah, wah. Yeay! Waduh, tanganku putus. Sambat wong tuamu. Aja banter-banter. Lho tanganku pedhot iki lho. Rusak gawe neh. Mas. Bongkar aku. Doyong. Dirusak sisane iki. Cekleke setuju. Ceklekne sisan ae. Karuane leh tobok. As. Hut. Mati aku. Ha ha hut. Ho. Ayo Buri. Wah, wah. Halayong. Wah. Ahoy. Bukan. Lah, yo. Yo. Halayong. Oh, oi! Oi, Jayo! Ah, oi! Waduh! Oh, waduh! Bagian! Minggir, Mas. Tanding ngono aku, Mas. Iso ngalahke aku sembah dramaanmu, Mas. Hut. Iki bangsane ngopo iki? Genah wong ngono. Wong iki kaya genjik ngene. Genjik dasmu iki. Kowe duwe jeneng. Lho. Premane prapatan Rancang Mas iki. Sopo jenengmu? Kebo Glondor. Kowe wani perang, wani Mas. Gage ngantem wo. Tak antem tanganku nusul buyutmu Mas. Gage ngantem kene. Pecah dadamu tak kiwa mlebu rumah sakit.
tak antem tengen kuburan Mas, pilih ndi kowe? Dadi ngantem bareng. Ora bakal tak endani. Oh, nyidam trobelo Mas kowe. Mas. Pecah dadamu derajat apa kowe, Mas? Ho, podar kowe. Edan ora apa-apa iki gejek. Ayo golek sing empuk. Oh, pindho, Mas. Ho, podar kowe. Ayo ngantemo. Edan. Ho, wah. Kowe wis ngantem ping 3, ganti aku sing ngantem. Nyoh, ngantemo. Nek nganti bathukku bentet, tak tambali jadah, Mas. Yo, kene. Manuto, kene. Yo nyoh. Lakon tak antem, mati dening aku. Mati mbok wis ben. Ora urunga uripa mbok wedok wis ora senenge kok. Lah ya aku ya ngono. Ben ketok buri. As. Piye? Rasane piye? Ora apa-apa, Mas. Premane prapatan rancang kok, Mas. Ora apa-apa. Pindho wani. Lah kok ping 10 nyo. Antemo. Awas. Piye? Rasane piye? Ora apa-apa, Mas. Lah tanganmu mlengkung ngewel kaya ngono. Iki gejala stroke kok Mas iki. Gejala stroke karo kencing manis, Mas. Penyakit apa iki? Kencing manis iki nek enek wong wedok sing manis aku pengen ngencingi, Mas. Wah, edan ampuh tenan. Ampuh apa? Babu, babu. Ayo sapa tandingku? Warkudara. Oh. Suarane kok gluduk. Kake maju ngene. Wedyan kowe. Warkudara. Iya. Kene golek papan sing jembar kene. Leno pangin damu gibeng dekleh-dekleh kowe. Wah. Yo, sitere. Aja mung mangan ae. Oh. Ho. Wah, iki Werkudarane. Yo. Kake maju golek sing empuk. Oh. Cah dadamu derajat apa kowe? Os. Mati kowe. Wah, iya.
Wah, aku dhewe sing geblak iki. Os. Ayo. Wah. Dian opo nggon legokan jemek iki opo piye kene? Rada mundur kene, Mas. Os. Kejar kowe. Oh. Wow. Mati aku. Waduh. Yo. Wes, gas. Oh. Yo. Wah, wah. Waduh. Alah. Wah, itu wongan sangkep mengegecek. Waduh. Wah, iya. Os. Kejar. Oh. Wah, wah. Wah, wah. Kejar. Wah, wah. Ayo kono. Ayo. Sing beduk nyawang Indira mrene. Suwe ra dicium kok. Os. Kejar we. Wah, rapopo parat. Kedian we. Wah, dudu menungso iki. Ho, kejar we. Follow-in! Trayoli binatang! Sancut! Wadyo balamu kowe! Ora mesti-mesti! Yo! Hilang lampu wah yang enak ngedel ke belajar opo wah yo Follow-in! Woi! Kowe sing wani ngamuk punggung boyo numpak kromo. Mapakake wong Pandhawa nekem gulu mancal pundak nepuk jaja nepuk talingan. Yo! Sopo kowe? Ya apa iki mau? Apa mbok anggap olanang sing ra iso ngangkai batangmu piye?
Wit mau tak lirik anggere kowe sing maju ora liya mungsuhmu aku. Apa kowe wani karo aku? Piye? Apa kowe wani karo aku? Piye? Rada mundur to. Kene wis mepet pager barang kok. Arep po sugih kendel bono wani tirata mendat jinara mrup tarapasan nggone ndut ditandang kikin badan sing gaman memper nek garap. Neng tanah Jawa kecekel karo Prabu Baladewa, cekel-cek wis esuk ora iso kumpul karo bojomu kowe. Aja minggat. Yo. Waduh. Cantu to sawago balam. Duwe gaman-gaman apa gage untal kok pisan. Kecekel karo Prabu Baladewa, modiar pecek kowe. Oh, aku banyak. Yo. Matane picek. Alayum. Ayo tangi. Yah meneng limpruk ra. Tandingmu sapa le? Baladewa, Mbah. Baladewa. Iya, Mbah. Baladewa kereneng sing diwedeni le. Mungsuh Baladewa kae sapa-sapa reneng sing diwedeni. Baladewa kae wedine mung karo sing wedok ngono. Napa nggih? Wis kana maju neh. Lah kula pun kalah kok. Genti sampeyan sing maju. Lho lah. Senopati iki tak kerik mati goblok iki. Lah kula pun kalah genti sampeyan sing tuwek. Wis kene minggir. Nek rantang dituweki ora rampung urusane iki kok. Baladewa. Ibarate ngetoki pring, aja mbok pilih sing lempeng-lempeng. Iki sing bengkong yayana le. Iki kondang pendhita saka Tiongkok, jenengku Begawan Li Cheng Sui aku iki. Kowe iso ngalahke aku, sembah glamanmu le. Nek wong tuwek maju didelok disemak ngono. Iki lho, tak contoni perang ben menang ngene iki. Lho, didelok lakune tok wis genah menangan iki. Hati-hati, Mbah. Wis genah menang iki kok anggere wong tuwek maju. Genah menang iki. Ayo, Mbah, dimenang-menangke, Mbah. Hati-hati, sampean wis tuwek, cangkeme rasa cerewet. Tuwek yo ben ora yo ben. Tuwek ora udel munggah, nek udel medun ki mau kalah karo bocah-bocah kowe. Nih, sing jenenge Baladewa ndi? Baladewa. Kene, maju kene, putra-putra Pandhawa. Nyatane wong tuwek maju renek sing do wani metu nek. Wo, lah mripate kera kae. Mbah, aku ning kene, Mbah. Sing jenenge Baladewa ndi? Aja meneh kok omong Baladewa, mbahe Baladewa kon maju rene. Oh, lah mripate basa. Sing jenenge Baladewa. Sing jenenge Baladewa ndi? Kon maju rene. Idak-idak ndase kene. Anggur Baladewa kok ngalahke anakku lanang.
Ndi Baladewa kon metu rene. Kecandhak ndase keset-kesete nggon letong tak idak